Sepo mangkasa re
godhonge menirang suwera ketemu dadi pikiran krungu lagone samirang anyar sewu banyu masan samiran slendra padate manyura tuing kono mapanu wisana bebasan antutut mutiara tangket yak saya akeh gunane yo nari jamu kandange maniran sirakat dadi pikiran rurung lagune samiran bayar sewu banyu
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jempalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kunjuk atur kagem panjenengan sedaya kang sampun jawab salam, mugi atur kang sampun jawab salam keselamatan kerahmatan niki pun curahaken kagem panjenengan sedaya kang sampun jawab salam. Mugi-mugi rezeki lumampah kanthi lancar, usaha lumampah kanthi lancar, selamat dunia selamat akhirat. Ingkang muslim mugi-mugi pun tebihaken saking siksaning kubur. Ingkang sampun jawab salam mugi-mugi pun tebihaken saking siksaning api neraka. Ingkang muslim ingkang dereng munggah kaji pun paring donga mugi-mugi enggal-enggal kaji minimal umroh. Khusus ing dinten samenika sesarengan rencang-rencang saking berkah musik entertainment melayani hiburan campur sari dan organ tunggal rental audio sound system paket tarut komplit 085210467298 berkah audio. Gawis dikawe orang disebutkan eman-eman anjing dibaca. Khusus ing dinten samenika hadir kagem keluargipun pun Bapak Sebul Pait pun injih keluargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto kaliyan Ibu Sartinem ing dalem keluargipun pun Bapak Sebul Pait ing siang samenika niki sampun molok rame akan putra lan putrinipun wonten Dwi Nur Meliana pikantuk Lutfi Maskuri putra saking Bapak Sutoro kaliyan Bu Siti Taifah saking Kenitan Kedung Banteng Banyumas pun paring donga kagem temanten sarimbit ingkang sampun ijab kabul mangke niki. Mugi-mugi anggenipun bangun bebale wisma dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Boten supen enggal-enggal pun paringi momongan pun paringi kebahagiaan kerukunan kagem temanten sarimbit. Barokallahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum fi khair. Mugi-mugi pun paringi ugi keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala lan pertemuanipun saking temanten sarimbit dadosaken kesaenan-kesaenan. Saya niku saking keluargane, saya saking keturunane tawanipun duriyah ingkang mugi-mugi paringi duriyah ingkang saleh lan salehah. Mugi-mugi ugi pun paringi rezeki-rezeki ingkang sae. Matur suwun saderengipun kagem keluargipun pun Bapak Sebul Pait meninci keluargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto ingkang sampun pitados kelayan kawula sak kanca sarombongan sesarengan rencang-rencang berkah musik entertainment berkah audio sound system mugi-mugi keluargipun pun Bapak Sarwan Hadi Winoto niki rezeki saged lumampah kanthi lancar, usaha saged lumampah kanthi lancar, selamat dunia selamat akhirat. Saderengipun wabil khusus matur suwun ugi kagem segenap aparatur pemerintah desa wilayah saking Bapak Kepala Desa lan saperangkatipun ingkang sampun paring biyantu kagem keluargipun pun Bapak Sebul Pait meninci keluargipun saking Bapak Hadi Winoto Sarwan Hadi Winoto. Boten supen ugi matur suwun wabil khusus niki kagem Bapak Ketua RT Ketua RW tokoh masyarakat ingkang sampun paring biyantu ugi kagem keluargipun Bapak Sebul Pait matur suwun. Boten supen ugi dinten samangika matur suwun ugi kagem segenap para tamu undangan Bapak tuwin Ibu niki rencang-rencang saking temanten sarimbit ingkang sampun rawuh paring idilan pangestu ing dinten samangika matur suwun rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi rawuhipun Bapak tuwin Ibu ing dinten samangika segenap para tamu undangan pun catet nganti amalan ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Boten supen rawuhipun Bapak tuwin Ibu ing dinten samangika mugi-mugi niki satunggaling jalinan tali silaturahmi kagem kawula lan panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh kagem keluargipun pun Bapak Sebul Pait meninci keluargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto. Boten supen ugi dinten samangika matur suwun saderengipun niki kagem rencang-rencang audio soundman engineer tukang angkat junjung kuwel kabel tukang diesel tukang tuku solar tukang gawe kopi tok ya anak kae. Nah iku bener kayak kopi bapakne kon ngopi. Matur suwun mugi-mugi sing eling ya eling lah nyebut
Mugi-mugi rezeki saged lumampah kanthi lancar kagem berkah audio sound system. Usahane sing lancar Mas Narsudi. Moga-moga jobe sing akeh men ora nemen-nemen gal dinang gresula. Nje kadang-kadang gresulane sing ora nguati. Ujar-ujare nyong ora tau kanggo bae pada bae. Nyong ya sering praidit ning nyong meneng. Kok kan keton banget ora payu ngeri nyong kan artis yo. Kayak dia kan artis. Angger ora kanggo ya meneng bae men keton kanggo bae. Nah kayak contohnya kayak gede. Aja di status keton banget ora kanggo. Anje khusus ing dinten samenika matur suwun ugi yang sampun paring biyantu ing dinten samenika niki saking Ajeng Rias Wedding Organizer kerjasama ing dinten samenika kunjuk katur niki kagem keluargipun pun Bapak Saiful Bait matur suwun saking Ajeng Rias niki saking Tlatah Kemawi matur suwun rencang-rencang Ajeng Rias Wedding Organizer ketak dongakna wong mesti uli orjen karo dewek sih ya moga-moga rezekine ya sing lancar usahane sing pada lancar moga-moga ya jobe sing akeh gone ngerias syukur pisan bos nek angger riasan tawani terus karo orjenan kan dadi batir-batir melu kegawa luar biasa matur suwun mungkin pun tenggo ugi kagem segenap para tamu undangan ingkang sampun sedaya rawuh mbok bini badhe nderek mangayu bagya niki paring lilipur sesarengan rencana saking berkah musik entertainment berkah bro audio pun tenggo sesarengan saking rencang-rencang ugi Ajeng Rias Wedding Organizer mungkin pun tenggo ugi perwakilan niki Mbak Ifah penembang kon belajar nembang ya Pak ya wis ayo ora nembang kan rugi Pak ya kon nyanyi Pak karo Rasul oke anak keding almarhum aja disit nggih saderengipun acara inti saking keluargangipun Bapak Saiful Bait saking ugi Ajeng Rias Wedding Organizer kepareng kawula sakonco sarombongan saking berkah musik entertainment paring lilipur kunjuk katur kagem panjenengan sedaya kados pundi kridhanipun berkah musik entertainment yo nyambut gawe oh Susah
senggol-senggolan senggol-senggolan pancen aju-aju prabane model saiki jenengane model-model dasar ayu konarganel lolo aku njaluk dicukupi sandang pangan menengah bae sandang pangan dadi tanggunganku janji gampang dibukine Tria ayo sandang pangan menengah bae sandang pangan dadi tanggunganku janji gampang dibuktine sore matone motor ayo iya sepur padang irenge rama eneng sepur anak berase syukur
brayan kanggo brayan salawase gunung digawe sapa kapriwe golek banyoni turung digawe salah turung digawe salah kapriwe golek lakoni Siti yo abang maning orang lurang sing ijo lunture putih bocah maning orang loyora sing duwe bojo ciwit-ciwitan senggol-senggolan senggol-senggolan pancen ayu-ayu prawane jaman saiki sandangane model-model dasar ayu konalan ore-ore rambut sing ore rambut panjang make sisiran jangan suka tidur sore jalan-jalan tukar-tukar pikiran
inyong bombong banget ala inyong bombong banget ala inyong bombong banget ala inyong bombong banget ala inyong bombong banget iyo
Oh, nah. Kang lima punika katindakna mring para sesama aja padha ditinggalke rukun Islam punika sadate kang angka siji kang angka loro salat tindi kang katelu Ramadan nindakno poso kapacakat ping 5 munggah haji rukun Islam sampurna. Ayo Kang, dados pepeling.
yakti ngadonge tindak mung